kaya ngopo gebrakane ya iki tari rampok singa barok. Ayo kanca padha suka-suka nonton jaranan turangga jati. Ya Mbak Musiran sing iki ya saking desa kadung cangkring duku jati tolong aku esok nyolek sore ne ya nyolek. Ayo sing ana doan padha nyedhek kabeh Mbak Nara hadir Mas Loki dan juga Mas Yon. Mas Yon, Mas Yon Blate Wedus Mas Gun. Eh Bos Evita sambut kawan-kawan. Putra Manduro Panggung Rejo nggih mewakili. Ha ho
mendung peteng ngarep udan pupus klopo pada jejogetan sumilai kukus proko ambarengi umurune tresno. Aku mung tansah ngenteni tumetese tresno kang sejati. Wedi yen kelakan kowe ayo enggal palakrama wae. Kembang arep Probolinggo rina wengi mung ngeton ning mata. Kembang arep Probolinggo tak sirami banyune asmara. Sayur kentang sambil bawang lalap kubis apa ora kelingan. Bukaan lawange tresno Mas Ayu kembang Probolinggo. Ayo Bang Lor jarane tak diwi. Yo jarane tak ngelo. Ayo aja mek nonton cok. Milae pupus prama. Asik. Asik masih. Ayo ayo diudan iki lho diudan. Aku mung tansah ngenteni. Kometese tresna jati wati yen kelangan kowe ayo enggal palakrama wae. Kembaran Probolinggo rina wangi mung katon neng mata. Thank you.
kan krimpis sing wayahe wengi kae tansah ngelingake anggonku kangen srirane senajan to ado rasa kangen sesandingan sumandaling ati lamlamben tansah kelingan tak titipne wujud sejatine tresno liwo atembang kangen kang kapindho enten nono kabar saka aku kang kagawa angin wengi muga dadi tapa tapa panglipure sepi tembang kangen kapindho tandha katresnanku iki tak kirimke mung kanggo sriramu tembang kangen kapindho wujud rasa kangen datang bisa lali ana angen-angen kangelangut kelamon kang tanpa topi kelamon mikir ni marang wong sing tak tresnani suwe pepisahan moga enggal lo ketemu najan ana tembang tak titip rasa kanganku tembang kangen kapindo tondo katros nanku iki tak kirimke mung kanggo sriramu tembang kangen kapindo wujud rasa kangen ono angen-angen angel angon ngelamon kan tanpa topi ngelamon mikir nih marang wong sing tak tresnani suwe pepisahan moga enggalo ketemu liwat tambah kangen tak tulis tondo kanganku ayo sama-sama ayo iki lo ayo lo Mbah Musirat iki lo ayo, lena pangin jamu le, sebelah dadamu ya, yo, ayo, ayo baran, samas. Timure Indonesia. Ayo. Yo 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 yo. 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 Wes rame. Yo. Eh.
Bosku. Untuk semuanya Jawa Timur tangannya di atas, bro. Rame pokoknya, yo. Berangetan ke piye, mati merah. Ayo. Asik. Ayo jago keluru Pak Wi. Eh iringane jago keluru. Yo. Wes rame pokoke. Sok jagone keluru. Yo iki Mas Re Jawa Timur Mbah Naji. Pateng kamruso. Yo. Aku seneng sedulur tani. Ayo Mbah Naji. Mas Sutri, seramu serangannya ngolah ulan pernah. Ayo sengitan tangannya di atas semuanya, yo. Ucek ono wit-witan pating cembruwit seneng atini kata nasri donya dulur tani bebarengan padha nandur pari es rangenge nyunar mulan penai manuke ngoceh ana wit-witan pating cembruwit seneng atine. Lho kaya ngene iki lho. Trenggalek piye trenggalek? Yo. Yo, he. Sia. Lho tolong aku. Ayo ya. Yo, yo trenggalek trenggalek yo. Yo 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 yo. Yo. Yo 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 yo. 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 Ayo ayo minggir minggir. Yo Mbak Musiran ayo. Wah. Wow. Ayo. Ayo. Kalo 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 kalo. Apa ditata salerane? Ya, masih bersama artisnya Jawa Timur Indonesia. Siapakah dia? Mbak Musiran. Nyoto wancine wos tanggo ang laras wos umem wis
pinarung paring busana darma kang jinandra kare witana barung tambang kidung terus ambangun anyang gai prekiatan ambo seni ayo ayo aja gambyak no jumbreta dati naya sawerane dicepake kumalaren budaya karwa kancin mandra kerawitan ambarung tembang gitu terus nalikan
Pono Kalimantan Arewangi loro lopo nyambut gawe di sakaliku cinti penggangan di tresno bisa ketemu beline jawa Kalimantan banyu sing tak ombe kape mau kang tak bisa sini Kalimantan kanggo nyambut gawe ning tresnaku ya mung kanggo kowe ana diana adohe paran mung tansah gedhe rasa katresnan tak rewangi loro lopo ora bisa madhotake tresno ayo Thank you.
Ya, iki mek YouTube mesti meledak. YouTube mesti meledak. Ayo. Kang Mardek. Lawang kowe sing marai rono rene rano sing kancani. Ya yeah. Tansah le wong
tresnaku rabi sholat. Sampun sami rawuh anggen pun ngaturi para sesepuhipun utawi sedhekipun sepuh anem sedaya entene dipun aturi wonten kelingkungan jati ngriki sedaya wau dipun suwun krana ikhlase penggalihan sami-sami ngrenjang nyuwun kalian Gusti ingkang Maha Suci kula sedremi yarakan niat kajatipun tiyang sak kelingkungan jati ngriki sedaya dene niat kajatipun ingkang dipun sebat tambang suci sak perlu kadamel saosdar ingkang dipun saosdar arahipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sagara putra sekabat sekawan Abu Bakar Umar Ali Utsman sak terusipun enteni dipun saosdar mugi-mugi Gusti Allah tansah paringa pandonga menujeng dumateng jasatipun tiyang sak dukuan jati ngriki sedaya wilujeng sak mbah musike wijaya sak tangi teleme wilujeng rinten kelang dalu wilujeng wiwit menika sawus samine sampun manggang dongga menapa kabule dadi penyune tambah pangestune sami dipun seksenana kaliyan tiyang ingkang tanah wonten dukuhan jati ngriki sedaya lae enggak saturan tiyang sak dukuhan jati nggih teksih gadah kacak malih perlu caos dal dumateng bapak atam bapak kawa bapak kuwasa ibu bumi bagendo liya bagendo kelir Dewi Mupat mereka kasih uang tasanya tu sadar ledo dumateng jasa tipun tiang sak dukuan jati ngeri sedaya dan nanti pun cai dari ketanjang jago sulujeng dumateng jasa tipun tiang sak dukuan jati ngeri sedaya anggani pun kegerian wilujeng anggani pun nyambut damel wiku ugi wilujeng rintran dalu wilujeng wiwe tintem ni kau sanggup selamin sampun mangga tunggal apa kabulo enggak dadi penyune tambah pangestune sami dipun sesene dhekipun yang sak dukuhan jati ngriki sedaya. Lah engkang saturan nggih tekse gadhap kadhat nyale kajatipun nggih perlu caos dar ingkang dipun caos dar. Cikal bakal siakal bakal simbak kali dukun dusun jati ngriki. Lan perlu caos dar dumateng danyake blas sekawan limo emang gano entengan nemuring danyang pitungkul ukul. Walu gurune danyang songo ingkang mengkoni dusun dung cangkring. Ingkang mapan wonten ing Pandhawa Mbah Patra Kusuma saandhanipun. Enten nggih sedaya putih caos sidar nggih tasanjang kuwasa wilujeng. Dumateng jasatipun tiyang sadukuhan jati ngriki sedaya. Wilujeng sak mbah musih wilujeng sak tangi tilme wilujeng dan wilujeng. Wiwit dinten menika sanggo salamene sampun mangga teng napa kabula. Ingkang dadi penyune tambah pangestune sami dipun sesene tiyang sadukuhan jati ngriki sedaya. Lain kah satu orang yang terus gada kajat malik kajat ibun pisang setangkap menikah sapu kah damel ngawrui bok bayi pertimah ikim pertimah yang sak dukuan jati ngris doyo enten dipun kawrui
pisang setangkep mugi-mugi tiang sak duku anjak tingkriki sedaya sageta nangkep piulang ingkang sae nangkep rezeki ingkang agung tansah pinayung ana tegora ujung wilujeng rindran dalu wilujeng wiwit menika sak salamene sampun manggihan juga menapa kabula ingkang data penyune tambah pangestune sami dipun sesenono tiang sak duku anjati tau utawi tiang sing sak tanah ingkang jati ngriki sedaya. Lain kah saturan tersebut gada kacat malik kacat ipun gulo gimbal gulo grisang sah perlu kadamal memulai engkang dipun mulai purwa witan witan budawa kasan kilen engkang entenaker internan dalu internan itu pekenan kasal uku tigang doso sasi rolas tahun walu windu sekawan engkang manggen wonten uku rigan mendat dinten akad wage sah perlu kadamal merangeti Turangga Jati anggenipun pentas jaranan wonten ing Dukuhan Jati. Lan rumah pas wasanger Jati ngaran cari dalan kaluluang. Uku malian wawasi uku jabang uku sok sangare sasi nasing taun. Kala dina naga dina, kala sasi naga sasi, kala taun naga taun, kala windu naga windu. Entene sedaya dipun sirep gula gimbal gula krising. Panuwunipun tiyang sak Dukuhan Jati ngriki sedaya. Kala-kala yang sampun tumiba wonten jasati tiyang sak Dukuhan Jati. Ngrencang ana dedonga maring alih kang dereng tinibo tinulak maring Allah kantuna tegora ujeng wilujeng rintran dalu wilujeng wiwit menika sang salamine sampun manggal tunggal menapa kabula ingkang dados penyuwune tambah pangestune sami dipun saksena kang sak dukuhan jati mriki sedaya. Lain kasaturan nggih tekse gadah kajat malih kajatipun jenang sengkala sing purun nyengkalani tiyang sak dukuhan jati mriki sedaya anggenipun kegrian lan punya kalian nggih pun nyambut damel. Mungkin yang kalian nggih pun mubah musik wonten ing pundi mawon. Enten dipun srengati jenang sengkala. Nebena beko sengkawane kala anu kawilujengane wilujinga. Tiang sak dukuhan jati ngriki sumrambah tiang sak dong cangkring sedaya. Wilujinga rintran dalu wilujinga. Wiwit dinten menika sang salamin sampun mangkat teng napa kabula. Enggal dadah penyuwune tambah pangestune sami dipun sesel tiang sak dukuhan jati ngriki sedaya. Jenak sepuh permetri bumi suci ingkang dipun trepriya griya tiyang sak jati ngriki sedaya ingkang jemberan sukeran lan permetri tiang-tiang sedaya ing tanah wonten Dukuhan Jati ngriki sedaya enten sedaya penting petri jenak sepuh mugi-mugi Gusti Allah tansah paring sepuh wilujeng wilujeng rintran dalu wilujeng wiwit menika sawang salamine sampun manggil dengan menapa kabula. Ingkang dadah penyuhune tambah pangestune sami dipun sesena tiyang sak Dukuhan Jati ngriki sedaya. Kota disore laren. Angudu bilai minasaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Halo umoli Pak Lipo. Sing adoh diceluk. Sing cedhek kon bodho mlumpuk. Tak kon delok jaran aku iki. Sing ngadeg bodoh tindrejek sing dodok bodoh kemeroyok sing turu bodoh guyu sing jumeneng bodoh seneng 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 karo jaran aku la ilaha illallah Muhammad Rasulullah asyik oh. Rene dadi wong ra duwe sayang gramyang uripemu sing kerak atine nelongso semeyo sapa lololo kawe sare tenampa sare coba cakne awake janji trimo atok nugroho rana rene dadi wong ra duwe sayang gramyang uripemu cintaran nana
Simeo sepada lolo kawe becik nampo sari baca bacane awake janji timo antuk nukro ku tersakutu engguyu mengkono nanging aku orang ngerti kaya gedene sinombang semu gawe bombonge hatiku turu aku ngipi dadi ratu ratu mukti eling gungan te saiki rina wengi tak pundi kaya eji muka tansah entuk lagu utama kanca panjenengan pendene genteng setunggal nggih damel koko sing tupo nggih panjenengan pendene Ya. Thank you.
Prasito rame rame pokoknya warobo abu-abu doyo kroto singror kroto ya bro. Ayo terus sampai yo sampai wengi masih los. Ayo pokoknya bubari jam 10. Ayo le, ayo le. Iya, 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 iya. Abuk, abuk, joyong roto, yongker, mayo, manes. Ayo. Juga persiapan untuk tari celeng ala sergi. Yo batune dang disiapke. Eh Pak Sinto, tapi ada di. Geng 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 ge